Oke Bolo, kali ini saya sudah ada di Sumberjo, tepatnya sing iki lho Bolo, jalan rusak iki bablas to. Bablas kiri niki terus. Lagi sayang arusnya gede banget ya, ombak gede banget padahal baru hujan. Iki baru hujan persis. Baru hujan persis aku arep njajal mancing nang kene nganggo cacing. Nganggo cacing ya Bolo ya, karo pelet. Ya nek hari-harian ngono ya tetep nganggo pelet karo cacing. Tapi kan aku urung pernah nyoba kene Bolo, nyoba mancing nang kene iki urung pernah. Lah tapi sayangnya kok ombake kok gede men mangan apa ora ngono ya. Nek masalah spot bagus banget Bolo kene iki. Loh, nek masalah spot mah jos banget. Iki banyune full. Banyune full sayangnya iki baru hujan kudune tenang toh. Tapi ombake gede banget. Jajal kok mangan apa ora ya. Intine iki wis jam 1-an. Jam 1 aku teko kene iki. Tak nyoba mancing nang kene ombak gede, ombak kok ngono kuwi to. Mangan apa ora ngono ya, tapi arusnya gede banget. Pakde. Ajeng mancing Pakde. Lah iki Bolo, anu banget. Gede banget ombake. Jadi kita ya badene rapat angin rapat gede tapi banyune anu ombak kok gede men ya. Ombak gede banget Bolo. Lokasi sing nggih nyemplungke sing nggon jero enggak ana kene jane jero iki nggon Kolonjono iki. Nggon suket odet. Tapi lokasinya ya susah, nang kene iki susah. Tapi nyoba sing nggon spot sing penak, golek spot sing penak ngendi sing biasa dinggo mancing. Ning ya ora ana Bolo. Ora ana nggon sahdu. Wah, kene iki bahaya banget. Nek lokasine jane jos. Kono kuwi jelas jero, cuma ora patek badhe jane kono kuwi. Cuma nek nang kene iki ora dadi. Ora dadi Bolo. Njajal sing kidul ya. Loh. Banyune teko kene. Kimplah-kimplah iki. Jos banget. Cuma sayang iki wah iki rada anu iki rada tenang iki Bolo iki. Kene iki rada tenang iki. Banyune tenang. Tapi yo wit-witane ngono kuwi. Jajal ngidul ya. Ora apa-apa. Kan mung tes spot. Iki dhewean plek bolaku. Dhewean plek. Iki nek ketoke ya do mancing nang kene iki. Ketoke dah. Wih. Kita apa ning wit iki ya, jos ya iya. Sik, jajal sing kidul. Kita air panas nih iki.
Wah, iki ya jos. Wah, kene iki ya matuk ya. Jajal kene ya. Ya, tak jajal. Lah kene iki bolo tak jajal ya. Sementara iki cacing sik ora nganggo pelet. Masalah ya mung-mungan jerone sepiro mbuh ora ngerti. Wah, kecethekan bolo. Kecethekan. Kejeran kok kecethekan. Kejeran. Nah kira-kira kene ramangan ya pindah. Ya toh. Kan barudan timbang nganggur, timbang nang omah ngopo ya toh. Kene iki. Ulah, larek cetek men. Alah lah. Serinding pulau serinding. Tetap serinding. Iwake. Wis rasite ya pindah ya. Iwak tetap serinding kok ngene. Ning gone angel, iwake gampang, iwake apik, tombro tak bablas lagi serinding ya. Iwake serinding ngene iki bolo. Wis pindah tempat ya. Pindah. Golek lokasi sing penak. Ya toh. Lokasi sing penak ngendi ngono gampang. Iki jane ya penak bolo kene iki. Cuma enek iwake apa ora. Susah golek spot. Oh, nggone ruwet. Sing nggon penak nggih mancing endi, Mas? Lah iya, masalah banyu mundak yo. Banyu mundak neng dadah kabeh. Ora enek lokasi sing jero. Nek ngene iki posisine ra benak. Ya cetek kabeh bola kene iki. Ora enek nggon jeruk. Jane iki nggon suketan iki. Tapi nek ngabetke genah rambenak tok isine. Pindah. Golek lokasi sing penak. Ya toh. Lokasi sing penak ngendi ngono gampang. Iki jane ya penak bola kene iki. Cuma enek iwake apa ora. Susah golek spot. Oh, nggone ruwet. Sing nggon penak nggih mancing endi, Mas? Lah iya, masalah banyu mundak yo. Banyu mundak neng dadah kabeh. Ora enek lokasi sing jero. Nek ngene iki posisine ra benak.
Ya cetek kabeh bola kene iki. Ora enek nggon jeruk. Jane iki nggon suketan iki. Tapi nek ngabetke genah rambenak tok isine. Lah iki aku tes spot nang kene bola. Tes spot nang kene. Iwake apa ngono ya. Ning iki cetek banget semeter tok iki. Semeter tok. Memang posisinya lagi ndak menguntungkan. Ombak gede, kolor. Ya tetep kudune kok pinggir jalan kae ya. Engko njajal nang pinggir jalan kae piye pokoke tes nang kene iki sak umpan ngono wae lah. Nek kira-kira sak umpan ora pangan ya buyar ngono. Kae tak dokoki pelet karo cacing. Wis dipangan. Nah, pindah ya bolo ya. Pokoknya aku mau tes spot. Piye carane nek seandainya iwake kuwi iki ora mangan, pindah. Sing mangan serinding pindah. Masalah iki bar udan waktune ra ono. Waktune sithik banget mulaine jam 1 terang mau jam 12. Iki wis mulai grimis neh. Lah pite tak gokke kono kae. Pokoke intine tes spot ngono tok ya bolo ya. Wis ngono pindah tempat